Nganti, Dik? Ya. Wana mulya iki. Sugih kabeh jan kok kene iki. Sugih. Lah nggih. Lho delok to. Sugih anake grep sayur. Apa enek sing elek nang omahe sitok Kene duit guwak kowe. Oh, Nggih to, Pak? Kari ngitung duit ning kene kari ngitung, Bu. ngetang-ngetang. Darah. Lah nggih, kari ngitung tok nek duit. Delok to, Lur. Panenan kaya ngono gek ben sasi panen. Ben sasi panen. Sampai tekan dhuwur kae ereng-ereng kidul bareng ya, Pak? Nggih niku ngadep nika. Lah nggih. Ngadhepe nika. Tapi nggumunku omah kaya ora ning kono ya, Pak? Dereng dugi mriko. Lah nggih, kok padahal dalane wis penak. Enak. Lah nggih. Aku wis tuwek ra sapa kene no aku. Lah niki nganu udan niku dugi gunung nika lho, Pak. Lah nggih, ginung maksudnya kok omahe sing ning dhuwur sitok sing sugih tingkat 3 apa 4 kok ora. Lah mabur enten mriko. Oh malahan. Core to, Pak. Kantun core no. Mabur. Ya core 15 meter kok isor ya gak to. Duit yang guak-guake lho, Pak. Karek Kakek pitik ya emoh. karek ngitung lho kene iki. Kula ki sapa mriki pun 3 tahun lho. Jenengane masa ora apal ning aku. Wah, kula niku nganu yang ngilangan. Wo, lah kuwi lho. Nggih. Gampang ilang kuwi lho.